pun kathah nggih. Terus alhamdulillah acara menika saged berjalan lancar mboten alangan setunggal punapa-punapa. Terus pindah malih kawula mewakili saking Bapak anak sakeluarga ngaturaken ngapunten ingkang sakatah-katahipun. Salajengipun saking nggih menika keluarganipun Bapak Surin Aryono lan Ibu Tutik menika masrahaken putrinipun nggih menika Mbak Melina wonten keluarga mriki lan menika kawula mewakili saking Bapak anang sakeluarga nerampi kali tetangan kalih kanthi dipun awali Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata illa billahil alil adzim. Kita terami kanthi tetangan kalih mugi-mugi kemanten kalih menika dadosaken nggih awal dan terakhir dados manten. Mugi-mugi tansah diridhoni dening Allah Subhanahu wa taala. Lan sadèrèngé donga kawula sekedhik pesen setunggal mawon khususipun dumateng manten anyar lan umumipun dumateng manten lawas. Dados menawi setunggal menika dipun lampahi insyaallah saged urip bahagia, urip tentrem. Nggih menika napa ingkang dipun lampahi Kanjeng Nabi wal napa ingkang dipun dawaken wonten Quran wal kadhiminal ghaidha wal afina anin nas. Nggih menika ngempet muring-muring. Nggih. Dadi napa mawon niku nggih lek wong muring-muring niku diempet insyaallah niku gak suwi wis reda. Nggih, dawuh Kanjeng Nabi nika wonten keterangan kitab Tiba nggih, dawuh sipun Kanjeng Nabi wa unhusima yasmus wala yujawib. Dadi lek pas diuring-uring, pas diseneni ya, diilok-ilokno, diuring-uring niku siji menang. Pun sampean nggih panjenengan sedaya